Lokasi na pinggir kali bolo. Ish, wit ambruk ya. Aduh. Oke, anak sebelah so pernah seteko bolo. Orang nang kene sing ombone bolo. Malah nang kono kayak. Iki bolo tawone bolo. Tawon bolo. Mantep bolo. Iki coto kang senane bolo. Wala gedene por bolo ra. Iki ana madune bolo lha kita les. Nah, gue teles ku madu bolo. Lah iki madu ki bolo ki madu ki kono-kono iki. Ya madune kesegel bolo. Bolo, kesegel madune bolo. Kang senane sih 1, 2, 3, 4, 5, 6 kae bolo 6. Iki 4, 5, 6 kan jero. 7 iki bolo. Madune kesegel bolo. Alhamdulillah bolo. Mantap bolo. Rezeki bolo. Iki contoh madune bolo ah. Segel kabeh. Iki sarang-sarange bolo. Iki contoh madune bolo. Kayak sarangnya sak dirisi madune bolo. Nang plastik, taruh nang toples iki toples iki. Nah, kena tawon iki. Ya iki contoh madune bolo ah segel. Semene gedene bolo. Iki madu doe bolo lah kae. Oke, iki contoh madune bolo. Ketawone asli nang alam. Jos gandos.